Barangnya di sini ya elok mun saya balik cek turun jalanan yang pun Pak Narno. Jamure sapa ya? Ya di Pak Narno biyen nek yang di Kalus. Penak dhewe ono jan wes tenan to. Odo tapi ya halus ya. Putrane yo. Dadi kabeh moyo yo dia sing kondang masih yo kondang yo. Yo ki yo sing prihatin sing sepuh kok. Kan saya Pak yo tenan yo. Yes, Mas diaturake. Yo. Cik Sri kono ngatur apa sesideman apa ngono. Alah, gak duwe iki wong arep ngendikan sesideman kok ya. Sesidemen. Sering. Hobi ya. Wah, tuwa iki tenan aku mbiyen arep ngomongke. Mbok iki manek laras. Arep muni jeneng Manur Kambang iki aku demen Manur Kambang. Oh lah. Aku kayak umur kok iki ono sing demo nyanyi melu sendiri. Nyuwun tarik, nama Malik Laras. Wale. Yo anu wedok ini dhuwur bareng apa-apa ya, Mbak. Tergantung kebutuhan jarene. Bersama itu, jamnya Yo. Di Enalus sampai atur-aturane nyambung Pak Narto Pak Guru kuwi. Bubuk, ayo. Boleh coba. Main ini kami Pak Narto sebelah Bali. Alus betul saja. Kapan kerja apa neh ya nyambung Pak Guru Pak Narto. Nyangis sajroning atiku.
Wah, penting berkas. Wah, yo. Yo. Yo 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 yo. Pedang iki peloreng. Wah, yo. Nek